putra-putri ingkang penerus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan menika naminipun menungso nggih gadahi kelelahan, gadahi kesel. Panjenengan menika tilem. Panjenengan menika tilem, namun dateng Allah sesungguhnya panjenengan tasik dikasihani, tasik diparingi ilmu dateng Allah. Panjenengan tilem. Nggih, dikai ilmu dateng Allah panjenengan lewat mimpi niku alamipun umum alam mimpi. Panjenengan diparingi enak-enak bulan Ramadan panjenengan tilem. Diimpeni panjenengan, diparingi nedha. Kados nedha temenan. Lha niku namung mimpi panjenengan. Setelah panjenengan bangun tidur lho, kok aku wareg. Lho niku kendake Allah, mboten batal, mboten napa. Lho niki lho, kados ngeten iki berguru nang Allah katene bledak. Atas-atas panjenengan digoroi orang-orang yang berperilaku jahiliyah. Nggih surbanan ngeten nggih kados ngeten iki. Nggih. Panjenengan tilem dikadosaken ngoten niku Allah ingkang maringi. Terus napa malih? Ayo lek saged napa malih? Mimpi ketemu wong tuane. Lah niku nggih. Salah setunggalipun panjenengan puasa mbuh Ramadan, mbuh poso napa hajate panjenengan sampai Allah maringi panjenengan semerap. Tiyang sepahe panjenengan ahli kubur. Sampai didugi sing asli mboten ngomong mendel tok. Lho niku krana ibadah panjenengan poso panjenengan niki wau diterami oleh Allah sehingga panjenengan dikepethukaken tiyang sepahe sampean dikepethukaken nggih ahli kubur menika. Nggih lek pun jelas panjenengan iman datang Allah sampean poso sampai dikepethukaken tiyang sepahe sampean. Tiyang sepahe sampean insyaallah ten ahli kubur niku di ngapura ten Allah sampai sampean dikepethukaken. Lho niki keadaan tilem panjenengan. Keadaan tilem panjenengan sampai dipethuki ngoten. Napa malih kepanggih Rasulullah. Maka niku selawat sampai lekatkan di dalam diri. Mangke nggih niku wau sing kula sanjang Islam sekujur tubuh panjenengan nyantol. Nggih, Islam niku enten 3. Islam niku enten 3. Islam turunan, Islam KTP, Islam sekujur tubuh. Islam sekujur tubuh ini Islam yang diakui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Islam KTP nggih kula. Nggih kula tahu nggih Islam. Enten KTP enten tulis Islam, mboten salat, mboten puasa, mboten napa. Kula mawon lek kaelekan dados contoh. Kesane kula mboten dadi tiyang sing sae. Lah niki Islam turunan napa? Islam turunan niki nggih bapak ibu Islam, maka kita sebagai anak nggih Islam. Nggih niku dalam keadaan mimpi panjenengan pun ibarate panjenengan iki pejah. Tapi dateng Allah tasik saged dileboni ilmune Allah. Nggih, pun jelas nggih. Saged. Lah niku panjenengan mimpi niku nggih kendake Allah, tapi bab keimanan saat sampean gadahi istiqomah sampean saat itu poso. Lah lek sing wingi-wingi mboten semrap ilmune, enggak ada tanggungan mriko-mriki, mimpine sampai mriko-mriko sampai digepuki tiyang sampai napa nggih niku hasil pikiranipun kiyambak. Mugi-mugi ndang ical sedanten diparingi diganti dateng Allah ingkang barokah. Mugi-mugi rezekipun panjenengan kathah. Dibarokahi dateng Allah krana panjenengan sakniki pun semrap ilmune nggih. Krana wingi nggih tasik nika nggih dilampahi mawon alon-alon sedanten nika proses mboten instan. Lek instan sulapan nggih. Ya nggih, mongko nika lek sulapan nggih pun semerap panjenengan nggih pasti enten dampake, tapi lek proses kehendakipun Allah melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mongko menika manfaat kanggo putra-putripun lan ahli kubur panjenengan. Dadose niki wau lek niki wau kula terangaken kirang paham panjenengan nggih. Kirang paham. Sakniki akhir zaman enten sing namine HP niku nggih. HP kula murup. HP Mas Herman pejah. Nggih, kula paringi Mas Herman, Bluetooth kula paringi, WA kula paringi SMS. Mlebet napa mboten? Hah? Terus sinten? Ayo terus sinten? Mlebet. Tapi mboten saged ditingali. Lho niki penemuane menungso, Mbak.
Tapi lek penemuane napa ilmu hake Allah sampean tilem diparingi ilmune panjenengan semerap masih kadang tilem sampean. Kira-kira sampean tilem kula apa-akan mboten kira ketangi. Nggih. Lek panjenengan, tapi Allah sing maringi sampean semerap senajan fisik sampean tilem. Tapi lek penemuane menungso nggih kados niku wau. Kula lebeti HP-ne Mas Herman, mlebet kabeh, tapi Mas Herman mboten semerap. Penemuane menungso kate dipadakno kali penemuane Allah, nggih mboten saged. Niki hake Allah. HP-ne Mas Herman pecah, HP kula pecah kula kirimi mawon. Semerap, tapi Mas Herman mboten semerap. Melebet punan, mangke lek pun tangi Mas Herman dibuka, moko klunung kuatah sedanten wis ya Mas Herman. Lah niki ilmune Allah. Nggih. Moko menika panjenengan senajan kedik ngeten, ngaos ngeten, alhamdulillahirabbil alamin pun manfaat nggih, termasuk Mbak Lisa. Kula enten pinggire enten warung enten tiyang maringi ilmu ten Mbak Lisa. Mbak, sampeyan gelem sholawat, gak usah bayar. Aku tekokno rokok ae, rokok sak pak pinten? Rokok sak pak pinten selangkung nggih. Lha iki lho atus panjenengan. Lek mboten semerap ilmune, oh iya ae dikek iya sampean diakali. Tapi lek panjenengan pun ngeten-ngeten iki sampai akan senajan tanggoe panjenengan, senajan derek-derek panjenengan mboten tumut mriki sampean kandhani. Mugi-mugi manfaat napa ingkang kula sampai akan iki sanes kebenaranipun kula niku wau kebenarane Allah. Kula mboten saged napa-napa, kula niki tiyang bodoh tapi kula diparingi ngeten niki kehendake Allah sanes kehendak kula. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.